ngewang sukma mangadya linuwihung bawana langgeng sinunggi datan awat mangketa Koko Prabu ampun dadosaken Aranti ing panggalih Koko Prabu Ndrawati arandat anggenari paduka hangacarani arawa paduka Koko Prabu Sriya Bathara Kresna Koko Prabu ngewang sukma ngadili hung bola kadangipun Kakang Yai katedha kalingga murda asung pambagyanipun Yai ing arumentah ing Raka Ndrawati Dri nampi pangestunipun Yai praptanipun ing Raka winangku kararjan Yai upaminipun ing Raka dawah kadang taruna sabdanipun Yai Prabu kula cadhong mawi tangga kalih sinimpen salebeting kalbi minangka jejimak ewa semanten Yai karana ingkang Raka dawah kadang werda hamung kendel mangku yayah sami-sami kadang kula Yai Koko Prabu Ndrawati mekaten Koko Prabu sarening para kadang kathah ing sami seba tinangkil wonten paseban mugi kaprayogiaken lenggah langkung rumiyin Koko Prabu sampun langkung prayogi Yai sami aji Koko Prabu Ndrawati inggih sena padha kanthi rareja jeneng para ngadhep ana ngersanipun Kakang Dimas Arya Bratasena wah mbarep kakangku entuk pamujimu kaya ana suwiji apa tekaku kejaba sanga kuwi sebaku tampanana punta iya to Dimas pun Kakang Tampa Yai kejaba sangka kuwi prayogakna jeneng para lungguh sawetara Dimas kaya ora kurang prayoga punta kakangku barep kakangku iya Yai Arjuna kepara maju jeneng para ngadhep ana ngersanipun Kakang Dimas kula nulampi pangestunipun Koko Prabu kados manggih raja swanipun ing rayi Koko Prabu kejawi saking mriku ing rayi kepareng ngaturaken sungkem pangabekti kunjuk ngandhap padha mawantu-wantu Koko Prabu adinipun Kakang Yai banget panarimanipun Kakang Syadi sungkem marang pun Kakang ateges Syadi junjung keprabun Indraprasta ora liwat puja kulawan astutinipun Kakang Tampanana Yai sangeting pamundi mugi ndadosaken jimat sih kadarmanipun Koko Prabu Darma Kusuma Arjuna yu kembar kepara maju sowanmu Yai Sekloron kula ngestuaken dawuh Koko Prabu nggih ngestuaken dawuh Koko Prabu mboten langkung sukeming pangabekti kunjuk ngandhap padha mawantu-wantu Koko Prabu jimat sembanipun tiyang sanegari Indraprasta adinipun Kakang banget panarimaku Yai pamujiku tampanana sira bocah Sekloron nggih kacadhong mawi tangan kalih sinimpen salebeting kalbu ndadosaken jimat sekat darmanipun Koko Prabu kula simpen salebeting kalbu ndadosaken jimat sekat darmanipun Koko Prabu bocah kembar sakloron iya Yai prayogakna sira lungguh Yai Nakula miwasadi ndon dateng sendika Koko Prabu sampun langkung prayogi Koko Prabu Gatotkaca prayogakna sira lungguh kula ngestuaken dawuh wa Prabu Puntadewa saderipun ingkang putra matur keparengu ndedhe lampit ngabiyantara Prabu keparingan putra pringgondani ngaturaken sungkem pangabekti kunjuk sandhapada mawantu-wantu wa Prabu Ndri mengkono ya ta kula Prabu
kondur wonten ngersanipun Koko Prabu Ndarawati cemadhong dawuh Yayi sami aji ndadosaken uning nggalih paduka Koko Prabu awit rikala semanten ari paduka kintun awala kunjuk wonten ngersanipun Koko Prabu mboten sanes kejawi namung perkawis urwet rentenging negari Ngamarta ingkang menika ndadosaken ananging penggalih Koko Prabu dumados sing kawontenan negari Ngamarta sungsang bawana balik amargi saking unjuk aturipun para kawula ingin wedal mangke kirang tata miwah tentrem Koko Prabu gesangipun anggenipun nambut silaning akrama menapa malih anggenipun samian nambut karya babagan among tetanen kirang dadosaken sarjuning penggalih boten wonten ing sami antuk kamulyan Koko Prabu mongko katitik tumuruning tirta ing sinebat Jawah inggih boten kendhat ewa semanten para amung tamni boten wonten ing dados ngremenaken ing penggalih ketingal sami resah malah kathah ing samya cecengkan kalian garwanipun Koko Prabu menapa menika lantaran sampun boten swagah sampun boten winenang ripaduka nyekel pangwaos wonten ing negari Ngamarta minangka songsong agung Koko Prabu Hyang Pandhara Radri tiamung cetapu kulon kalian kangka keksi hangaturken sang Cundha mandhe kung para sasat Jaulun kang sumambah miwah arama diwaning sun sukma mangadili hubungan kadang kula Yai Koko Prabu kados pundi Koko Prabu amung paduka Koko Prabu ingkang kinarya saged tutwuri ngembat watang autung ujung kumbalara weting negari Ngamarta Koko Prabu ari paduka sampun boten kawagah bebasan peteng jagatipun ing ngerayi katalawungan mendung awit saking unjuk laporanipun para kawula ing kedah kumedah ri paduka andadosi risaing pun negari menapa Koko Prabu lepat kula dumateng para kawula duh kadang kula Yai mbok bilih kepareng ingkang raka badhe medharaken suka kateranganipun ingkang raka kunjuk wangsanipun Yai Aji Ngamarta tuwin para kadang-kadang kula Ngamarta kula sumanggaaken Koko Prabu semangga kados pundi jerep paduka minangka damaripun para kadang kula Ngamarta Koko Prabu Yai
Estunipun mereka pendet saking lebet kata ju kanthi lebet. Risaipun negari Ngamarta, bubrahipun negari Ngamarta, tatananipun negari Ngamarta menika mboten wonten. Mboten wonten ingkang ewah saha ginsir. Mboten wonten ya damel cuanipun para kawula Yayi. Inggih Koko Prabu. Nanging kenging menapa para kawula sami unjuk laporan bilih kathah ingkang damel menika ingkang damel sanes para kawula. Ingkang kinarya lantaran damel resahipun negari Ngamarta sanes para kawula dalem negari Ngamarta menika salah setunggal tiyang ingkang badhe ngesor kawibawanipun Yai Prabu Puntadewa. Wonten salah setunggal tiyang ingkang melih Hanggindong lali Yai. Kepengin genderanipun menika kumlebat wonten Ngakasa. Ingkang ada dasar dimun dapel dasar para kawula. Nanging sanyatanipun para kawula mboten mangertos. Mboten mangertos menapa-menapa. Salah setunggaling tiyang kepengin naminipun nginggil, nanging piyambakipun dereng wonten labuh labetipun tumrap negari. Bebasan menika namung kepengin anggolek dadakaning perkawis ingkang estunipun piyambakipun mboten remen kalian peperintahanipun Yayi Samyaji Ngamarta. Menapa mekaten Koko Prabu? Piyambakipun angumceki ametani awanipun Yayi Prabu. Nanging sanyatanipun piyambakipun inggih mboten saged kinarya songsong agung negari Ngamarta. Jer piyambakipun namung tiyang ingkang amilik nggendong lali kepengin ambrosataken asmanipun Yayi badhe ngesor kawibawanipun negari badhe njungkeng panguwasipun Yayi Puntadewa. Wah. Yen pancen ana sak njungking kawibawane barep kakangku Gondowo jlitheng kakangku. Ta idak-idak kosek to. Ngidak-idak ki ya engko ning kose. Kena wae ngidak-idak kena wae ning tatanan tuntunan negara Ngamarta iki ana. Pranatane ana. Aku wis ngerti ana pranatan. Ning pranatan duti langgar kuwi rak wong sing ora seneng karo peperintahane Yayi Puntadewa. Nanging kanggo bukti yen Yayi Puntadewa iku Nalendra sing bangkit nyekel panguwasa dadi songsong agung kasunyatane sinuyudan dening para kawula cilik kuwi rak ming wong meri to Di. Apa iya Gondowo Bluka sing meri sapa sing meri sing enong? Ora tenan to. Ora asah. Lah yo aku kok ngomong kepiye to kowe ngoyak wae kok ya. Aku nek dioyak wae ya judhek kok ya. Saguh, nek pancen saguh dadi botohe Ngamarta ora usah judhek. Lah ya kowe ya ngoyak wae. Bluka sapa sing meri karo kelenggane kakak? Idak-idak kosek idak kena. Idak kena jagal kena lagi wae to san jagal sapi. Wes, rasa-rasake ana-ana wae. Ya rasa werna-werna to, Dimas. Bluka ya mengko to tak kandhani. Yai mila sampun jamak limrahipun bil negari Ngamarta sakmenika horeg. Yayi Prabu Puntadewa ngasta pusaraning adil ngantos bebasan tumpangsuh karana ngandhap budi sembadani bangga niatipun badhe ngesor kawibawanipun Yayi. Menika watak sipatipun tiyang ingkang amilik nggendong lali. Damel dredah wonten negari Ngamarta kanthi pawadan maneka-neka marginipun. Malah saiki ana sing dluwang sak suwek wae gawe perkara. Dluwang menapa? Lah menika Yai. Watakipun tiyang ingkang ngemilih anggendong lali kepengin moncerke kapribadine nanging kalebet saking nalar kanthi lebet piyambakipun mboten wonten menapa-menapanipun. Namung kepengin damel kisruh wonten negari, muri negari menika awon mulai negari menika brosot asmanipun Yayi gampil anggenipun badhe njungkeng kawibawanipun Yayi Puntadewa. Mekaten Koko Prabu lajeng caranipun ambingkas menika kados pundi Koko Prabu? Yayi Raka para jengandika Ndorowati namung titah sawantah. Ewa semanten kula badhe nyuwun kapitadosanipun Jawata Nggih Maha Agung. Kanthi lantaran panguwasipun pusaka kaca paesan Yayi
Aduh Koko Prabu. Amung paduka kinarya obor mewah. Kinarya damaring para kadang amarta kula sumanggaaken Koko Prabu. Yai, kula Koko Prabu. Werkudara. Oh. Janaka Koko Prabu. Nah kula sedhi Koko Prabu. Bareng-bareng ayo Yai meminta marang Jawata. Pun Kakang ewang-ewangana manut marang kapercayanmu dhewe-dhewe. Pun Kakang bakal ngesti marang daya panguwasaning Kacapaisan. Apa kinarya dadi tumbal? Sapa satenane kang kinarya bangkit hambrasta lakuning Durangkara ingkang hamilik gendhong lali mangkono Yai. Iya tak diriake Kresna Kakang. Kula diriaken Koko Prabu. Kula diriaken Koko Prabu. Kari paduka sumandhing Koko Prabu. Kresna sinayang manggelung mangropining cakranira kumitraning astati wikramanira sagunung pitong gunung pitong gunung kadangipun Kakang Yai Samyaji wonten dawuh Koko Prabu cetha gawang-gawang salebeting Kacapaisan wonten serananipun Yai alit ingin damel tentremipun para kawula kedah wonten margi ingkang saged kinarya lumaksitaning lumampahing para kawula anggenipun nembe nerak sesengker nerak prasinaning dalan bebener Yai. Lajeng sinten saka Koko Prabu miturut dawuhing Kacapaisan Yai Prabu kedah saged nggayuh tumuring wahyu ingin sinebat mustikaning warih. Tumurunipun wahyu mustikaning warih. Wah, aku ora cetha. Wahyu mustikaning warih kuwi apa? Mustika iku wis ngarani Yai. Warih kuwi apa? Banyu. Iki golek banyu. Iya. Banjur kudu lantarane kepiye jlithek kakangku. Miturut dawuh Kacapaisan Yai. Dimas Bratasena ugi panjenenganipun Yai Puntadewa inggih Koko Prabu. Ingkang segat ingkang saged angupaya tumuripun wahyu kedah piantun putri. Lajeng sinten Koko Prabu ingkang kedah bangkit kinarpiniji piantun putri. Medal mangke negari Ngamarta yang jumeneng songsong agung Yai Samyaji. Nanging salebeting Kacapaisan nggambaraken kedah wonten pandampingipun pangapitipun piantun putri. Lajeng sinten Koko Prabu sanes mitu saking mas padanipun ingkang Raka Ndrawati kejawi namung ingkang rayi kadang kula jajeng Wara Srikandhi Yai. Duka yayasinipun kumedhet padhaning ati tinapu amuka kabar nang lir puspita warawari sik to aku arep guyu aku nyebut Srikandhi kok terus ana wong lengser. Sajake kaya nesu. Apa njuk bojo niku nggo panutan, ora diaturi, ora dikepiye. Engko sik to. Pun Kakang mau paring pengendika kepiye jarwanipun Kakang kepiye Yai?
negara Ngamarta bisa tata titi tentrem pangembate Koko Prabu Puntadewa kudu ana piyai putri pangapite ora ana Sri Kandi. Sri Kandi iki bojone sapa? Ya pertimbanganmu kok aku ora diomongi. Ora dijawabi. Marek kekek. Atur likur ngomongi kepiye ora perintahake tra ya ora dadi ta yo. Wis kebangetan. Tak jarwani ya Yai. Iki dudu dawuhe Kresna. Iki dudu dawuhipun Kakang lho Yai. Iki perintahe Kaca Paesan, Jawata ing mlebu nang Kaca Paesan. Pertimbanganmu mungkin bisa dadi damar kalining praja Ngamarta. Ning ya arep kepiye wae aku diomongi. Nek ora diomongi Sri Kandi kuwi darbekku Koko Prabu nyuwun pangapunten. Aku jane kudune basa. Ning aku ora dadi ra basa ya bangeten kok dulur tuwa. Karo Adi kok Sri Kandi menika pertimbangan. Iya. Terus Sri Kandi anggenipun ngembat minangka dados tetungguling cara mercapada cara jagating manungsa tak kandhani ya Yai. Diajeng Wara Sri Kandi wektu dina iki pinilih minangka dadi saka guruning para pamulang luhur. Cara tembunge saiki gampange dadi salah swijining guru kang minangka dadi pangiseping para siswa. Lah ning terus ingkang lumaksana mangke siang ya awan ya wengi. Mergo awan wengi kuwi tanggung jawab lelabuh negara ya kaya ngono kuwi. Lah terus kula dos pundi? Lho. Rasa kakean wangsulan garwamu bojomu ki akeh. Sri Kandi menyambut gawe tentreming praja raming cukup Yai Kakung putri kudu melu sengkut gumregut. Nah, iki kaya Werkudara iki lho. Ya yen ngaten sakmenika Kakang Mbok Arimbi kok ora. Mbak Yune Arimbi congolke Kaca Paesan Sri Kandi ya Sri Kandi. Sri Kandi. Ora Arimbi. Widyak sisan lho. Ari ingkang sinebat Sri Kandi menika piantun putri Koko Prabu. Mangke yen Sri Kandi tindak ngelangke tanpa penderek ngono ilang. Aku semelang karo Sungkawa. Bocah Endridis ngerti Sri Kandi mlaku terus bedingak-bedingi ngono wis. Rewa terus ganti mobil aku sing cilaka. Mbok ya kaya ngono to Dimas. Kok sik to. Iki jebule underaning perkara ki ming ana samar sumelang gedene iki cemburu. Nek le samar ya ora, nek le cemburu kotoke iya. Bangetan ana penengah Pandhawa kok cilik. Wis ngono ya Yayi lilanana ya Dimas, aja kaya bocah cilik. Sri Kandi minangka dadi tetungguling wanita res namung dumugi wonten ngersanipun Koko Prabu. Engko nek Sri Kandi cilik bebek gedhe mati Koko Prabu sing kudu tanggung jawab. Iya to? Ana lara lupute garwamu pun Kakang sing nanggung jawab. Yayi, kula Koko Prabu kadhawuh ana Dimas Janaka supados amanjing Taman Madu Ganda animbali pertimbanganipun Yayi Wara Sri Kandi. Dimas kula Koko Prabu kanggo nodi prasetyaning atimu Yayi marata ling sena timbalana pertimbanganmu ngestakaken dawuh Koko Prabu keparengi mawon sing ati-ati ya Dimas timbalana.
ya mangayun dutaning sang Naranata kacekaping prowan dawa tumanduk lir sadyun mang ngarso araras rumedeng ing agasa Arjuna kula wonten paring dawuh Koko Prabu jeneng sira kok cepet lemu nimbali pertimbanganmu aja-aja kowe mau wis kangsen kula pinanggih wonten margi Koko Prabu dereng ngantos dumugi kasatriyan Madukara sampun pinanggih wonten margi kula mboten mangertos Sri Kandi saking pundi ketoke le busana ya rapi ya saka ngendi ya mila menika Koko Prabu kula aturi ndangu piyambak mengko to Yayi Wara Sri Kandi padha slamet sira ngadhep ana ngersanipun Kakang Dimas ya diajeng Wara Sri Kandi jagat Bendoro nampi pangestunipun Koko Prabu kados minangka ing karajan Koko Prabu kejawi saking menika kepareng nyengrayi Sri Kandi ngaturaken sungkem pangabekti kunjuk sandhapada mawan tuantu Koko Prabu iya banget pananimanipun Kakang diajeng pamujiku tampanana Sri Kandi nggih dakat tampi tangan kalih panjenenganipun Koko Prabu mungkin dadosaken jimat sekadanwanipun Koko Prabu Puntadewa iya Sri Kandi Koko Prabu Ndrawati kula ngaturaken sungkem pangabekti kunjuk ya tak tampa Yai Siadi sungkem marang pun Kakang pamujiku tampanana Sri Kandi dakat pundi batangan kalih kapetelaken salebeting jojo mungkin dadosaken jimat sekadarmanipun Koko Prabu Ndrawati mengkono Yai wah Sri Kandi kowe paus kok ngendi inggih netepi kewajiban Kang Mas iya syukur bakune ora geluyuran inggih iki ana pasowanan sing lungguh letata matur sing cetha kowe saka ngendi nggih ngestuaken dawuh Kang Mas Bratasena aku ora arep takon tak takon ana ora ana gunane wong dipethuk ana dalem kasatriyan wis ketemu ning dalan mongko saka ngendi aku ya ora ngerti le busana rapi livenan barang untuk ditata le sasakan diapik-apikke men senengi Sungkawa apa banget apa Sungkawa iki baguse ngalahke Janaka apa piye Kang Mas Kendel Kang Mas menika wonten Stinggil Binatarata ya meneng yen ya matur sing cetha Koko Prabu apa Yai kaget araos sing manah estunipun kula katimbalan tumrap sapanjenenganipun Koko Prabu Puntadewa estunipun pipilih ingkang rayi saderengipun katimbalan telenging manah sumedya badhe swangsanipun Koko Prabu jer ingkang rayi nembe kemawon saking Karang Kadempel kowe saka Karang Kadempel wigatine apa rikala dinten sampun kepengker kula nampi wisik inggih menika abji pameling saking Kaki Badranaya kula supados sowan wonten sanipun inggih kula supados prateng wonten ing Karang Kadempel ingkang isinipun nampi jarwanipun Kaki Semar Badranaya bilih wedal mangke ripaduka
nampi jejibaning ngawrat Koko Prabu. Jejibaning kula tampi wis sari kejawi namung damel tata tentreming negari Ngamarta. Malah kula miturut saking ngendikanipun iki aturipun Kaki Semar Badranaya mangke kula badhe dipun winisuda kinarya dados anung-anunging negari damar kalimaning para kawula ing negari Ngamarta Koko Prabu. Lah kok dadi padha to ature Kaki Badranaya karo pengendikane Koko Prabu Ndarawati. Koko Prabu, kula Yai monggo kula sumangga kenanggenipun badhe niti priksa. Hamundhut prisa dhateng ing Ngerai Wara Sekandi. Mekaten Yai. Kadangipun Kakang Yai Wara Sekandi, kula Koko Prabu. Jeneng Sara saka tindak ngendi? Saking Karang Kadempel Koko Prabu, seksine sapa? Ayo. Seksine Si Adi yen kowe menyang Karang Kadempel sapa merga apa? Iki ana pertimbanganmu. Pertimbanganmu rada gelo lega atine. Iki pun Kakang sing rada isih sabar. Pun Kakang eling aku bakal mundhut prisa kowe menyang Karang Kadempel karo sapa Sri Kandi? Seksine sapa? Wonten Koko Prabu. Seksine sapa sekedhap? Bocah kaya menyang endi to ya. Lah wong aku wis teko kene kok dadi ora rene. Menyang endi Dit? Kula wonten seksinipun Koko Prabu. Wau niku didotke Bagong kalih Petruk. Iya. Ning niki wonten njaba niki mboten saged sowan wonten ngabiyantara Bagong kalian Petruk. Kinarya seksi lan bukti manawi kula katimbalan Kaki Semar Koko Prabu Wiyutawerdi niki. Banjur wigatine Kakang Semar apa Yai? Kula winisuda minangka dados samangkenipun damar kalimaning negari Ngamarta nandhang resah. Awit Kakang pakartinipun tiyang ingkang amilik gendhong lali kok bila dalah. Nggih. Kresna sinayang manggelung manguruk mining cagranira. Kumitraning Astati wigramanira. Leres gunung pitung gunung. Geng Yayi kula Koko Prabu sami pemanggipun kaca paisan kalian manahipun Kaki Badranaya. Sri Kandi kula Koko Prabu wektu dina iki dudu dawuh Yai Puntadewa, dudu perintahe Kresna diajeng kersanipun Koko Prabu kados pundi kula nderek jeneng para wektu dina iki winisuda minangka alap-alaping negara Ngamarta. Duh, menapa kula kiyat Koko Prabu? Wis to Yai. Percaya karo pun Kakang. Sekedhap piye Koko Prabu kula iki tak pamit. Lajeng mangkat kula satuning diri kudu bisa nongolake piyai putri kinarya ngembat autung ujung Kumbalarting Praja Yai. Sendika ngestokaken dawuh bidal sakmenika kula mak mengkono tak pamit sik karo Kang Mas Arjuna Koko Prabu. Iya wis kena. Sik to engko sik to. Oh, pamit ya pamit ning ya ora dioyak-oyak ngono kuwi. Nyuwun pangapunten kula Koko Prabu mengkeraken paduka. Iya wis rapopo prayoga. Aku tak ngedotke bocah saiki. Bot-abote karo bocah saiki ya kaya Kang Mas. Apa? Mbok nggih ampun ngaten menika to kula aturi mesem Kang Mas sak jlirit kemawon. Kangge sangu anggen kula badhe netepi kewajiban Kang Mas. Iya diajeng mangkat to mung pawelingku ora kena lirak-lirik karo sapa wae. Nganti kowe lakumu ora ajur ora ngenceng arep aja takon dosa Janaka tegel karo mboten Kang Mas. Kula netepi kewajiban mboten badhe nilar dhateng Suba sitaning katenteman negari Ngamarta sampun kapaugeran wonten buku pitab Sara Pranata Negari Ngamarta Kang Mas. Iya wis mangkat tak pengestoi tak esemi sing ati-ati ya bocah ayu ngestokaken dawuh pangeran. Koko Prabu kula nyuwun pamit bidal sakmenika niti bawah kukuban negari Ngamarta.
Upaminipun mangke kula pinanggih kaliyan tenging badhe ngesor kawibawanipun Koko Prabu badhe njongkeng negari Ngamarta badhe tugel gulunipun Koko Prabu. Ya sing ati-ati Sri Kandi aja kucu cah cilik. Pangestunipun kula suwun. Iya Diajeng Koko Prabu Ndolowati. Kula nyuwun pamit sing ati-ati Sri Kandi. Kang Mas Bratasena kula nyuwun pamit sing ati-ati. Ora sah semelang, ora sah mikirke bojomu, men, bojomu. Kowe bojomu ana nesune, aku sing bakal ngidak-idak. Inggih, kula sumanggaken sedewa neng kula karya buktipun Kakang nyuwun pamit jenengan. Koko Prabu kula Yai sampun lega raos sing manah awit saking ngendikanipun Koko Prabu jumbuh kaliyan aturipun Kakang Semar Badranaya mekaten Yai. Lajeng samangke kados pundi menggah sakit pemanggihipun Koko Prabu. Ih. Ingkang ngraka minta pamit medal pasilan Yai. Badhe tutwuri jumangkah angulati katentemane gaipun Ngamarta ampun ngantos ingkang tiyang ingkang sakmangke badhe ngesor kawibawanipun Yai nggadahi raos milih anggendong lai sumedya ingkang raka brasteng saking kukuban negari Ngamarta Yai. Kula sumanggaaken Koko Prabu Sena apa jlitheng metu njaba Yai tutna tindakipun Kakang. Iya aja sepelan tak tutke lakumu Kresna kakangku. Mbarep kakangku aku njaluk pamit ngetutke tindake jlitheng Kakang sing ati-ati Bratasena. Janaka kowe arep melupun Kakang apa tunggu negara? Kula nderek Koko Prabu dawuh timbalanipun Kakang siadi muterana jagat negara Ngamarta. Aja-aja telik sandupayaning satu kang ana sela-selaning garu. Sumedya anjungking kawibawani Yai Puntadewa sakadang sendika ngestakaken dawuh. Anak kula nanggir Gatotkaca mangsa Banda kula katentremaning negara Ngamarta. Wong atuwa mung Indraprasta pasrahke marang jeneng Lurun. Ngestakaken dawuh timbalanipun Koko Prabu kepareng kula nyuwun pamit. Medal pasilan tata sedaya yudha rumeksa kawidadi negari Ngamarta. Oh Prabu Ndara. Oh Prabu Puntadewa Gatotkaca iya kembar kula Koko Prabu, kula Koko Prabu. Ayupun Kakang Derekna manjing Datulaya Yayi sakloron ngestakaken dawuh kula dherekaken Koko Prabu. Janaka
Kula Koko Prabu kaya wis ora ana sing dirembug maneh Dimas. Mangsa budhu katentremaning praja pun Kakang pasrahke marang jeneng para ngestaken dawuh Koko Prabu. Nderekaken sugeng sowang-sowang Koko Prabu. Mekaten Yai. Kaya wis purna sadainata. Sabda Brahmana Raja sabda pangucap Brahmana Pandhita Raja gedhi pangwasane. Pengendikaning Sang Pandhita sepisan tan kenawa lawali lamun ta ngendikaning Nalendra sepisan rata wong sak negara. Astine nganah harsa kundur datule drek saking palenggan. Bindayang dayang kawuryan katos sesanti kundur dalem ingkang sinuhun.